Kepengen tayupan kok Mas, kepengen nyanyi. Sampean sing dadi anu sindire. Oga, aku gong kepengen tayupan. Oh, gong kepengen. Pengen nyanyi lagu Nurhana. Sing lagune piye? Wong loro padha bagus kuwi lho Mas. Iya. Yen sinawang katon yang semake. Alah matur nuwun, Dik. Siji kakang, siji batang. Kadang tikus. Lho kok ngamuk ta Mas? Ingkang kula lan panjenengan sami ajeng-ajeng syafaatipun wonten yaumul qiyamah. Allahumma Amin. amin. Nyun saya unjukanipun. Nggih. Unjukanipun monggo. Dados mekaten. Pun matur nuwun nggih. Pengaosan teng budi-budi menika paling boten wedang jahe po kariswit degan morak-marik nggih umum ngoten niku. Teng mriki kendi. Monggo Cak, kataran tidak wonten sasana ndherekaken Mbak Nani nika ingkang jigara saking sasana pelanggan. Yo. Love you. Love you too, baby. Cak Dodo. Sayang, kamu tahu nggak? Apa? Hari ini kelihatannya ada orang kemijilan tuh. Kekemicilan itu? Iki lo wis rene lagune bareng kok diobah urusanmu apa tuh Mas? Wis bar. Wis bar. Hei. Piye tuh? Wis bar. Yo. Sopan. Ngono kuwi wis mertandake, Mbak. Tandake apa to, Kak? Wong lanang di sing mandus karo sing ora ya ngene iki. Oh, ngono. Lah nek kula kan mandus penak to. Mandus penak. Ayo maju aja, Mas. Oh, penak ya, Mas? Ya penak to, Dik. Wong nganggo irama kok. Oh, mandus tenan jajal. Ngono kuwi nganggo irama. Ya. Ayo. Gablane gak kaya kowe mulu. Piye ta? Aku kok malah kaya kethek. Lah wong kowe ra gelem ngepasno iramane kok. Lah iya, Jajal Mas. nah, Sabar ya, Dik ya. Ya, Mas. Penak lho, Mas. Pas kok. Kabeh iki lek pas ngenok, Nah. ya penak. Kowe ra ngepasno. Amet irama ya, Mas. Terus Dik. Pas. Pas piye jajal? Ayo jajal. Surasa jajal. Lho rasa jajalnya apa? Wis kerja sama karo kene. Alah ngono. Ya ampun, ini Ya Allah ngono suudan. kok purek suudon nesu. Tak dung. Ya serene popo. Aku lo teko lagi karo awakmu kok Nah. kerja sama ndek apa aku kerja sama? Lah yo. Lah kowe mau ngenang-ngene apa telepon kene? Ngenang-ngene sapa sing? Telepon caki ta. Sapa sing telepon kono? Kowe aja ngomong caki piye? Iki pimpinane campur sari mbok caki-caki piye to kowe iki? Lah yo. Kowe rene iki dina iki ra tanggapan rongos ning omah kowe kok iso omong Aku joget ta mbok salahne apa? Lah kowe ora ngepasno musike karo gerakane iki dipasno pas nang enake jleng ngono Nah, lho. ngono. Dong apa ora? Alah ora pas ora apa-apa wong batinku wis jelem dhewe kok. Ya batinmu lah sing ngerti batinmu sapa wong sakmene mbane? Sing ngurusi wong sakmene mbane ya sapa? Kok nganggo ati ya, Mas. Ya, Joget ki rasa ngono lho. Jajal nek rasamu trae ngepasno karo Mbak Ani jajalan jajal piye? Ayo. Ayo. Ayo, mulai karo oke. musike to, ayo Mas. Koyong ngene. Ayo, Mas. Ngene iki lho tanpa jeleng dah. Ayo, Mas. Oke. Tang dijeleng lo, Mas. Sane wong sampean adep rene Dik dadi ngepasno. Oh, ngono. Ya. Iki kok nang jajan-jajan lo, Mas. Ayo. Yuk. Wong lanang lemah ya ngono kuwi. Kamu ini mau cip. Ngono iki apa Koncet iki? wong dhek cilik kecepet ya ngono kuwi. Ya Allah. Lah nek aku penah jeng Mas. Jeng. Yo, jeleng. Jelek ngono penak kok, Mas. Wah, Iki mantep ngono lho. iki jenenge laki-laki rusa. Terus apa? Wong sakmene kae krungune nek wayaku tetep cik ngono ya ta. Ning sawang sinawang to. Sawang sinawang piye? Wis ora usah dijelasno nek kowe sing ngejleng masuk musike biar jeleng. Ah. Tetep cilik. Apa sing cilik? Kok cilik to, Mas? Urusan apa kok? Cilik apa nih? Alah, wong wis gedhi niki mesti ya gur gaweng ngono. Eh,
Aja nyepele wong kowe. Omonganmu saru kowe. Setukaran lho Mas ditangkap wong. Sing tukaran sapa wong kowe sing ape gawe rusuh kok. Lah ya kok. Iki lho sing mancing-mancing. Lah kok aku lho. Lah kok tembok cit. Sing kae. Lah kowe lek wis dipancing kaya ngono, ibarate kowe iki kucing, wong lanang iki kucing lek diumpani pindang dagake nyatek. Lah ngono, lah aku pindang ora ndang mbok catek-catek gene. Oh, wong lanang goblok. Ketika pindang kok ora gelem gene, he. Ayo maju. Apa? He? Pindangnya nangene kok gak gelem, he. Maksudnya, he? Maksudnya piye? Maju. Opo? Kenapa? Kurang banter. Kok iso kurang banter piye to? Lah tutuk mesine. Alah kok iya. Padune kowe rawane karo wong wedok ngene Lah iki. iya. Aku ngerti. Iya. Iya. Kowe iki wong lanang tau sunat lho, Mas. Nyapa kok wedi karo wong wedok? Masalahnya aku sunat ra nyediani iki. Ngono lho. Lah piye? Lah nyediani apa? Yo maksudnya ngene lho Mas, tegese sampeyan wong lanang aja sampe harga dirimu diinjak-injak karo wong wedok. Kowe sing wibawa. He, Nduk, rumangsamu. Apa kowe ayu-ayu dhewe, Nduk? Ayu jane. Lho, kok ayu jane kowe iki terono Kok aku. ngono to, Mas? Apa rumahmu ayu-ayu dhewe? Apa kowe wis anu cantik dhewe? Cantik dhewe. Lah ta, Nduk. Lah ta, Ungkakmu kaya rupaku. ungkakmu kaya rupaku. Jancane iya. Elek lho aku. Ora, iki kan resik to, hinggo dinan terus. Iya. Kincrong. Tapi cungkai. Sinjen. Kae lho kok aku iki to. Ini yo. Aja macem-macem Mbak sampeyan nang kene. Macem-macem. Padha senimane lho, Mbak. Padha senimane, Mbak. Paling manganmu apa? Paling manganmu apa? Mie goreng, Mie goreng, sego goreng. sego goreng. Aku ki lho. Apa? Damen garing. Damen garing. Ya pedet ya. Wedi kono wedi. Oh, wedi le. Minder. Damen. Iya napa? Oh, landondo. Oh, alandodo. Paling apa skincare Nduk? Paling skincare-mu apa? In body pipa. Embon pipa. Aku ki lho. Iki lho. Apa? Ndut. Ndut ya. Rinet. Aseme mbok loloh tanganmu Kancane elek kabeh. Yo elek yo iki ditakoki to Mbak Ani. Nggih, ya Allah. Saiki lho wis terus terang pedhok karo Damar Wulan, pedhok karo Mbak Ani. Kowe pirang-pirang dina ngrasani Mbak Ani to? Loh, aku dirasani no, Mas. Mas dirasani, Loh, Mbak. apik apa elek? Wah, elek nemen kok. Ya ampun. Sindin jenenge Ani iki lho, jane iki dedet piadeke apik. Iya, terus. Ini angger mlaku kok bokonge kempot sak sisih lho. Loh, Cangkeme masa to, Mas? Masa kempot sisa no, Mas? Jajal Mas, iling-ilingi Mas. Jadi ya apik. Masa kempot sisa. Komet iki lho sing lambene cobek komet. Lho, piye to, Mas? Bokong apik ngene iki lho lho. Delok ya, delok ya. Sing tak Kok rasani yo ora arek mbok darani kempot sisa gene, he? ora nani iki ya, Dul. Lah sapa? Nani B. Ora enek nani B piye to? Nani B. Cah, kan diblatung kali. Damar Wulan ya enek nani ya iki. Lah yo, kok Iki iso. masalah. Pak, nang halayak lho. Alah ya majelis. Pak, aja ngene. Enten iki mbokni lho. Dadi Oke, nanti rasane ayo. Kowe kok ngerti mbokni sapa? masalah iki apa to kok iso cip umbar-umbarne. Kowe ngalah rene ya. Apa ta kok iso? Mbak ngene lho, Mbak. Pak Purbo ya ampun kok iso. Tocak kok iso. Iki lho ndang. Apa? Ndang ki lho nya. Ora. Ndang. Ya ulah tak ape bentek to. Bentuk apa ya ora natane opo. Ora petuk. Kok geget rapet kok kowe ngomong cilik ngono neh kowe. Ah kaya lapit ngene. Nek ta iki dipersani wong sakmene mbane. bayangno ta kowe. Kowe ngomong nek wong lemu kuwi mesti anune cilik ngono to. Anu iki to. Pokoke padha roe lah wong padha tuweke kok. Ngene Mas, tak omongi. Aku wis pirang-pirang dina mbok rasane ngono terus. Cilik ra masalah, sementing sehat, urip timbang gedhe klimpak-klimpuk ora kanggo gawe. Nggo apa kowe? Oh, ngono. Kaya gombal mukia lho, Dede. Gak Apa urip. kowe? Lah ora nek jamu. Jamune apa? Jamu tawon anu kuwi. Jamu tawon Jamu apa? apa? Kita tawon. Aku tak wah. WA, apa? WA. Nggih. Matur nuwun ya, Mbak. Matur suwun sampun nggih. Sik kowe ngeter kaya penyuntikno penyanyi kowe. Lah ya lamun nonton Lho, kok ya sing kok ya sing apik. Nuwun sewu dia Jugandi. Kula aturi lenggah teng papan Nuwun panjenengan nggih, kumaca. tak Ora tau dedek. lebaten. Kula dereke dia. Nggih, tak dedek monggo Kang Mas. Roh, aku terus bagian ki ngono. Ki. Ki sapa? Lah wis kulino ngrebek damar-mar mulanan. Damar-mar. Damar Wulan. Demam berdarah. Enggak kok demam berdarah piye to? Tarik lho. Darah marah-marah ulu. Damar-mar Damar drama. kok drama piye to? Damar. Damar.
Damar ora sangke era damar. Damar. Wulan. Wulan wis iso iso. Damar wulan. Damar wulan. Alah kuwi apa kok kleru terus. Damar wulan campur sari. Nggih. Mijil saking bluro. Wis roh. Wis roh wong kuwi kleru kok. Nggih Bapak Ibu ingkang tansah kinurmatan, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah sedaya ingkang rawuh mugi-mugi tansah sehat pinanggih bagya mulya Allahumma amin. Pripun Bu pun ngantuk dereng Bu? Ya Allah, pun ngantuk dereng Bu? Alhamdulillah, tesih semangat nggih. Aja takok ya kabeh. Lha nyapa? Wong kene repet enek rukun. Lho, kowe iki omonganmu sing genah lho, Mas. Wong piyayi mriki iki rukun-rukun apik-apik kok ngomong ra rukun. Sak gerombol. Hak gerombol. Hak gerombol. Pancene menghibur sedekah bumi kuwi. Kowe tak tapok tenan sedekah bumi piye to? Delok kok gak kompak. Iki aku niteni. Titenane piye, Mas? Sing sebelah sini iki wis jelas positif. Wong optimis. Optimis. Optimis piye? Wis buwuh. Berarti nek sing lenggah teng mriki optimis nek piyayine sampun buwuh. Wis becek. Yes. Lah sing niki ganggang iki piye? Iki ragu-ragu. Kok iso ragu-ragu? Antarane sesuk ya yu. Bareng aku. Kowe kapal men. Ayo ndelik aku kulino kok. Lho, ya bener ae wong penyakite ya kowe dhewe kuwi kok alhamdulillah dalu punika luar biasa. Nggih, teng dalemipun Bapak Suntari Sun ki seneng tari ki beso, senengane beso. Ha nggih kula nangkap campur sari. Alhamdulillah awak wis ngerti dhewe timbali mriki ngaturke sembah nuwun dumateng Bapak Suntari. Matur nuwun. Nah, Pak Suntari. Turun Pak Sun. Pak Suntari ingkang pundi piyayine? Nika. Endi? Pak Suntari kok ogel-ogel ngene iki lho sing cethas sing ndi? Oh, teng mriki. Ayo Kak suwep. Padune kok ora cetok kok. Kadang kok ngolah-ngalah to, Pak. Ya kok ngolah-ngalah padune kowe wis ora ngerti. Ha nggih. Ya paling gak iki kowe ditimbali mriki tendaleme Pak Suntari, piye to amre Pak Suntari saged lenggah sing kepenak kan kudu ngerti, ngono lho. Lah Pak Suntari ki ra iso lenggah dhewe kok iso. Lho, piye to kowe iki? Wong karo iso lenggah kok. Maksudnya Pak Suntari ki enek piye ngono lho, Mas? Enek piye enek gawe kene? Lho, kok enek gawe kene? Pak Suntari ki apa ngono lho? Lho, yo wong. Yo saiki. Aku kok angel to jelase. Maksudnya dumateng panjenengan Pak Suntari kersane acarane iki iso mekan, Pak Suntari iso apik, iso mekan. Lah, disumet Pak Suntari yo mbok sumet gundulmu amblek ngono. Lah Pak Suntari ben mekan. Tegese ben ketok megah. Ben bahagia. Ben bahagia diapakno. Wis didungakno sing apik. Ayo ngono lho. Mosok sing duwe gawe kok ora ngerti panjenengan. Wau sing salaman pertama wau Pak Suntari. Niki wau. Aku dhewe gak yakin nek kuwi Pak Suntari kok. Nyapa? Tak kira rewang kok. Ora, kula sing gadah damel. Ngono modele wong gak ndayani. Angge sederhana. Sederhana kuwi menunjukkan piyayi sing sederhana. Ning seneng budaya. Seneng budaya ya nyatane. seneng ngurip-ngurip. Nggih, nggih nguri-nguri nggih ngurup-ngurup. Nyatane nggih nanggap campur sari kagem sedaya warga mriki kagem ingkang rawuh teng mriki alhamdulillah. Iki kan termasuk sedekah rasa. Leres. Nyenengke tiyang kathah. Betul? Ngono. Heeh. Mula sing paling penting kowe ngerti, Piye apa? wong digawe iki apa? Yo, wong digawe iki sing paling penting ya sing duwe omah, Pak Suntari sing digawe. Soale sing nyekel dhuwit iki Pak Suntari, sing nanggap iki Pak Suntari. Sing penting wong digawe kuwi. Enek sing penting neh. Sing penting apa? Tukang adang. Kok iso tukang adang? Lha kira enek sing tukang adang, sing ngene iki sapa? Bosok. Kowe gelem ngletaki beras. Beras didang. Berarti sing tukang adang iki penting. Penting. Ora iso no. Sing ngurupi wong sakmene kae iki. Ora iso. Kok ora iso? Penting ya tukang isa-isa. Iso adang iso apa nek ora nek sing isa-isa apa mbok klumpukno karo rusuhan-rusuhan kuwi. Lho, wong isa-isa sing penting omonganmu. Sing penting yo iki. Apa kuwi? Tukang son. Kok iso tukang son? Lah iki nek campur sari ora nek sone apa mbok bisiki wonge. Siji-siji ngono. Gak bosok kowe. Wong iki kok modele nyolot omonganmu suwe-suwe iki. Lho kowe yo Wis penting dhewe tukang son. Ya penting. Ya penting ya tukang terop. Wong ketok duwe gawe iki perkara nek terope, nek nek terope apa mbok cantolo ning ndi? Kan rek udan wis penting dhewe. ya penting to kena udan terus gluduk kaya nek terope piye? Ora iso. Berarti ora iso. Sing penting donya. Lho kok iso tekan donya iki lho. Lah kowe gawe ora nek donya, ape gandul-gandul. Wes penting dhewe iki. Penting no. Donya penting dhewe. Iya. Ora iso. Apa? Enek sing luwih penting. Apa? Penting Gusti Allah. Tek kowe. Alah, yo. Lah kok mbok entek tekan. Lah kowe ape mbantah piye?
Lah kowe nyapa teko donya barang. Nggo ya tukang pelajar apa kok terus. Emoh aku kok langsung gede dhewe sak donya Gusti Allah. Yo kalah. Ndang bantah piye? Dik. Lho, Dik piye iki pimpinane Damar Wulan mbok cedak Dik Kali pimpinane Damar Wulan. Damar Wulan kok Damar Wulan. Iya. Damar Wulan. Nggih, nggih. Panjenenganipun Mas sinten namine? Mas Yit. Larina. Kowe ngerti Yeti sapa? Yeti nek ning nggonku tukang keduk kuburan tak dari. Ora apa-apa malah ganjarane akeh. Ganjarane akeh. Tapi wonge apik kok. Apik. Ya paling gak awakmu apa dedonga kagem temanten kekalih. Nggih menika Mas Hadi kali Mbak Siti nggih. Mugi-mugi Mbak Siti sampun sare napa dereng? Mas Hadi sampun sare? Ampun. Sampun dereng nggih. Ngang pundi nggih temantene? Lah kuwi lho. Selamat malam Mas Hadi. Oh, nggih. How are you Mas Hadi? Oh, it's okay. Kowe aja gemen-gemen lho. Gunung Wangon ki pinter bahasa Inggris. Ciri sapa? Wis teko hawa iki. Apa kabar ngono maksudnya? Gunung Wangon teko hawa. Nggih, mugi-mugi Mas Hadi kalih garwanipun dadosa keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah, rumah tanggane berkah barokah. Pinaringono rezeki ingkang kathah melimpah Allahumma amin. Mas Hadi nyuwun sewu. Riyen jenengan kali Mbak Siti niku pilihan sendiri atau dijodohkan, Mas? Pilihan sendiri nggih. Ndak ada pihak lain yang menjodohkan nggih. Alhamdulillah. Kados kula ya nyuwun sewu lho Mas. Kula riyen duwe bojo niku dijodoh-jodohne kula mboten purun. Bojo kula niku anake camat, kula mboten purun. Kula anake wong tani, kula dipaksa akhire kula gelem. Akhire anake loro saniki Mas. Dadi aja didelok konjobane Mas, dijajaki sik nek cocok diteruske nek mboten cocok nggih teruske terus. Ngono anake camate kok sombong. Lho. Ya bojoku anake camat. Lah bojomu sapa? Bojoku anake bupati aku biasa. Bupati ndi sing ngepek mantu dagelan bupati ndi? Mangertene mula wong aja sombong. Sombong piye? Bojomu ra anake camat. Ya. Bojoku anake bupati. Aku ora cerita-cerita mek apa sombong. Wong urip ku padha wae to. Sik aku takon. Bupati ndi sing ngepek mantu kowe iki lho bupati ndi? Sampai anakku loro iki. Heeh. Maratuwaku ki cek golek wilayah. Ngono lho. Dadi wilayah ndi sing ape gelem di bupati ini, ngono. Kuwi urung bupati maratuwamu. Tapi kan wis rencana bupati. Apa anak maratuwa kok rencana bupati lele apa? Lah kaya umuk teko ndi-ndi. Umuk piye? Kowe dongamu apa kanggo ngantene? Alah donga ya nangkap kiai yo nangkap dagelan. Lho kok malah aku donga anak kowe ora berhasil kok. Maksudnya ngene lho Mas, wong ki aja terus mbok saklek ngono aja. Tegese ki sampean maringi napa kagem temanten kekalih ngono lho. Nah, iki lho, iki salah satu bentuk omongan yang semuge ya ning kene iki. Kok sesemuge piye to? Lah kok maringi napa wong awake dhewe iki arep-arep diparingi kok. Mulih kok ki awake dhewe arep-arep disangoni. Maturin nggih Mas, lho ngono lho. Maksude enek apa ngono lho Mas? Iki enek campur sari. Kok bulet nyata lho kok iso wong wedekne wis ndongakne lho. Aku kene iki suka parisuka. Betul. Menghibur sareng kali campur sarine. Pak Lek niki. Pak Lek sapa? Yit. Pak Yit niki lho. Pak Yit ngono lho kok. Ya paling gak ya awake dhewe nyanyi kanggo temanten kekalih. Alah kowe ae. Lho kok kowe ae piye to? Lah nganten anyar iki lagune lagu kawak-kawak ku ya apik-apik to Mas. Ayo. Kagum Mas Hadi iki lagune nek nganten anyar ya gampang. Duhai senangnya temantin baru, biasa duduk bersanding bersenda gurau. Biasa. Kok biasa piye to? Kok wece wong saiki iki. Lah kowe apa iso nyanyi? Aku anggere nek resepsi ini mesti nyanyine kuwi biasa to. Lah kan jumbo kali suasanane nggih menika nikahan. Sing jelas kangge Pak Suntari, kangge Ibu Riyen. Ngoten lho. Bareng Pak Suntari kalian ibu menika. Paling tidak sang putra ki kudu ngerti, termasuk anak-anak zaman saiki. Piye? Tugase wong tuwa ki ana 3. Apa ae? Ya kuwi momong utawa wawit bayi iki jenenge memelihara utawa momong gedhekne bocah. Ngono. Sing Iya, kedua ki nyekolane sing pinter sampai ngrabekne iki nikahake. Iki sing paling penting. Mula alasane sing pertama aja wani karo wong tuwa ya kuwi. Surga di telapak kaki. Omong anggere jebles ra nek kelase iki belas ki apa? Wong ki ya dipikir sik lho ngono. Berarti enek lagu kanggo wong tuwa. Lho enek lho. Lagu kanggo ibu enek. Dan lagune piye nek kanggo ibu? Kanggo sapa?
Kanggo buke misale Iwan Fals kae ya kena. piye lagune? Ribuan kilo jalan yang kau tempuh, lewati rintang untuk aku anakmu. Ya ampun lah suaramu apik kok gak melok panen jagung kowe. Apik lho Mas. Aku penyanyi populer jane. Nesu. Ora nesu ki tak jelasno. Berarti ibu kuwi nek lagune Iwan Fals. Lagune. Lah nek lagu tentang ayah apa enek? Kangge Pak Suntari yen Lagu kangge Pak Suntari ayah. Ebit G.Adi ki. Piye lagune? Ayah, dalam hening sepi ku rindu. Ya ampun kok yo iso bocah ki. Untuk menuai padi milik kita, namun kerinduan hanya tinggal kerinduan. Anakmu sekarang tinggal menanggung beban. Ya ampun suaramu ya penak lho Mas. Jawani karo wong tuwa. Iya. Lagu ibu ya enek, lagu ayah ya enek. Lah nek sareng kali campur sari sik niki. aku tak takokne, kowe wis nyanyi lagu ibu, lagu ayah. Saiki siji njajal. Apa? Lagu kanggo wong banci misale, wong banci. Lagu kanggo wong banci. Kan ayah ibu wis enek. Saiki nyanyi lagu kanggo banci. Iya nek, Lagune piye? Lagu Deni Caknan. Dene Caknan ndak tau nyanyi lagu banci to. Enek khusus nyiptakno dhek. Piye lagune? dawa-dawa ganduli, dawa-dawa ngribeti. Lha mandul kan apa iki lambe muka bayi. Kowe takok apa to? Takok banci. Lagu kanggo banci. Banci ki anggere eling kuwi dhek sedih. Sedih piye? Mulai lagune kuwi dawa-dawa ganduli mudeng ngene lho. Kowe takon lambemu kok teko tintik kok ora. Nyanyi. Ayo kowe. Arep Damar Wulan. Nyanyi sing genah sing siarno. Lain daripada yang lain. Tak siarno nggih. Nuwun sewu Mas Prayit, tak nyari niki. Aku karo ngetes campur sari. Campur sari Damar Wulan wong kandung apa kok? Ya aku info ki kan semua aliran bisa to. Yo iso to. Rock, lagu barat iso. Heeh. Samproh qasidah ya iso. Iso kabeh iso ki. Alah gak mungkin. Kok iso gak mungkin? Jajal aminor Mas, tak pira Mas? Aminor. Kowe ngetes, kowe padha karo Nguyai Segara kowe. Aduh, sebelane kobong to. Gak siyo. Kowe nyanyi tak ser. Gila, krungu kowe. Aku nyanyi barat. Oke, Ngaruh ngetes. Oke. Kowe sing ngartekno. Ngartekno piye? Yo ngartekno basa Jawa. Oh ya ora masalah Pira Mas? She's gone. Si. I don't. Si, lagune apa? Sigon. Sisgon lagu barat. Yo. Aku ngartekno. Jawa. Oke. Iso. Mas. Yo. She's gone. Dang lunga. I don't malah. Lunga sak ning dioku. Was wrong. Aku sing kleru. I'm to live. Ning kowe aja ninggal janji. Larani atiku ning nandinga Damar Wulan maju kir. Apa sing kaweteni nek kadung larani atiku. Tegetek tegok Damar Wulan. Hebate blambangan maju blambangan. Gon ada teko Blambangan teko. Iki ngartekno Jawa e. Bae ku raja kuwi saking gobloke, nggo nutupi gobloke iku terus duwung. Lho kene kur Siska. Salahku apa? I don't malah. Salahku apa? I was wrong. Aku salah apa? Apa piye nek? Aku salah apa karo kowe? Aitumu nyiprat. Nek iki ngidoni tenan kowe. Ora apa? Kowe ngidoni aku Aidon iku lho raimu kok iso malah. Lah kowe nyanyi terakhir aidumu nyiprat makrus e, kentrel sih. Karepe mbales tae. Ayo situ tak siar apa ora? Gak. Duh, kok iso gak piye? Lah piye? Ya tak siarne. Yo, nyanyi sing viral saiki qasidah. Ki mau kan lagu barat. Ya, Qasidah aku ngetes kono, iya lah. religi kanggo temantene. Ngono. Cangkeme kaya tataan ya, Pak ya. Ki apa? Ya ampun.
Menika contoh wedhus birahi Bapak Ibu nggih. Oh lah kabel udah. Kabel udah. Telok kotrok. Wong kesetrum ora enek. Au. Kowe ning etoke garing lho kowe iki. Sing kesetrum aku kok kowe gubu to, Le. Nek kesetrum piye? Jajal setrum Mbak Nani. Setrum Mbak Nani. Kok malah gede setrume. Lah suwiwi. Aku ya aneh ya siji ki lho to. Baik. Bayar larang-larang. Lah nyapa? Bendino angger ulan rasah dikongkon rasah diobraki bendino dibayari. Enek sing tek 500, enek sing tek 300. Apa kuwi? Tapi gak tau dijajal dhewe. Lho apa kuwi? Listrik iki. Kowe gelem ya? Ya ora gelem lho. Mucat. Lah entre cara wis bocor kok. Nggih. Sesuk wayah ganti klep. Klep. Bapak Ibu sedaya kemawon ingkang tansah kinurmatan langsung kemawon wonten sinten menika bintang tamu ingkang salajengipun mijil saking Bojonegoro wonten bintang tamu ingkang tansah kondang kaloko yen panjenengan nate mirsani YouTube menika wonten larenipun wonten sinten menika wonten Cak Komodo. Kok iso komodo piye to Mas? Lah kowe kesuwen kok. Lho kudu nganggo senggak-senggakan ngono kuwi. Langsung kemawon boten usah tepuk tangan wonten sinten menika bintang tamuipun wonten Cak Komat Damar Wulan campur sari. Brung preng preng brung brung preng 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 brung preng. Nggih, monggo katuran lenggah nggih, Pak. Kula menika salah satunggalipun kiai kan boten kajen. Ngoten nesu to, Pak. Kene surbanan romo. Sorban nggih ngapunten Pak nggih. Nyuwun sewu. Monggo nggih, monggo. Sumini bendong lateng. Alah kok iso sumini bendong lateng iki urusanmu apa? Jenengane maringi ular-ular kok teko takok sumini bendong lateng. Nyuwun sewu kula cek niki mawon. Lho, Kesini ki Pak Amit. cek. Loh, saya niki Pak Amit. Lho, Gede niki lho. cek. Lho, Apa niki lho? gede kowe ku lho jane. Tak kuangan dasmu. Nya. Kula teng pundi, Pak? Kula teng pundi? Kono ndur klopo men bajing. Kowe bajing meteng. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kena tinggi. Alhamdulillah wa syukurillah wa nikmatillah la haula wa la quwata illa billah. Amma ba'd. Kok ya mandes tenan iki. Buang keme. Modele kok mboten percaya to kali jenengan. Ngomong ngono kok nak wis bar. Mas, aja guyon Mas, niki serius Mas. Para sesepuh, aji sepuh, para kiai alim ulama ingkang kula hormati, tunggal guru aja ganggu, tunggal jopo aja nggodha. Kula menika namung golek pangan, setunggal kula badhe maringi ula-ula. Ular-ular Pak Yayi. Ular-ular bahasa Indonesia. Nek basa Jawane? Ula-ula. Nggih Bu, ula-ula badhe nyathek. Bila saking punika saderengipun kula nyembur. Lho, kok nyembur to? Paring dawuh kagem sedaya kemawon. La ula. Oh nggih. Saderengipun kula nyembur dumateng panjenengan sami. Aboh mesti. Ngaturake alhamdulillah puji syukur wonten ing ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Kaping kalihipun salawat sarta salam mugi kunjuk dumateng Nabi besar, Nabi junjungan kita, Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli alaihi. Ingkang kula lan panjenengan sami ajeng-ajeng syafaatipun wonten yaumul qiyamah. Allahumma Amin. amin. Nyun saya unjukanipun. Nggih. Unjukanipun monggo. Dados mekaten. Pun matur nuwun nggih. Pengaosan teng pundi-pundi menika paling boten wedang jahe po kariswit degan morak-marik nggih umum ngoten niku. Teng mriki kendi. Ning boten masalah. Niki tansah ngurmati jenengan lho Nggih. nggih. Kula susulke.
anu kei arak tuh. Lho marai elek jenengan niku. Maksudnya nak dikei arak marai mendam. mendam gundul mono. Jadi Indonesia. Ngono lho. Pundi ingkang diunjuk ingkang pundi riyen nggih? Lho. Napa niku? Metu jin. Jin. Sini pripun modele? Sini pripun? Ayo. Ampun jin. Ku beri 2, kamu permintaan. Oh iya. Sebutkan. Semua bakal dituruti. Tidak bakalan. Dulu. Iya toh. Kene dhewe ya kurang kok. Niki wonten buah sulak. Salak sulak. Monggo nggih. Nggih. Kersane maring ulah-ulah. Kula teruske nyuwun sewu Bapak Suntari menika niki sampun nglampahi kewajiban ingkang nomor 3 nggih menika nak setunggal niki wau nggih menika ngrawat bayi sampai gede. Kaping kalihipun nggih menika minterke utawa sekolahe pendidikane, kaping 3 menika nggih menika nikahaken utawa ngrabekne. Niku pun diluari kalih Bapak Suntari. Alhamdulillah. Mula Pak Suntari hebat ngoten. Mboten nih meneng. Biasa Pak Suntari ya wong biasa. Meneng. Ora percaya belas to weh. Nggih. Pak Suntari hebat. Ngoten lho. Awet punapa menikah menika menurut para ulama memang benar adanya ada 2 manfaat. Ingkang pertama nggih menika saged buka dalan rezeki, ingkang nomor kalih saged buka dalan bayi batuk. Tak tuwapuk. Dan apa to, Yi? Barokah angsal bayi. Gobloke iki lho. Nek bayi ki bonus. Ngono. Nggih, Yi. Dalan bayi. Duh, barokah. Ayo. Jenengan kok malah ketut iki pripun to, Yi? Katut kowe. Meneng. Ngapunten ning kula ganggu sithik. Barokah nggih. Ampun. Niku sing nyuting-nyuting ampun cekakan niku dihapus bayine. Digantos Barokah. Barokah napa? Barokah bayi. Ngoten. Dadi mekaten ingkang saged sekolah. Niku setunggal sing kaping kalihipun tentang barokah. Oh nggih, barokahe napa menika? Kaping kalihipun nek sampun nikah harapanipun nggih menika gadah putra ingkang migunani nusa bangsa agama. Putri kakung mboten napa-napa, sing penting di sekolah nih kados Pak Suntari menika sampai nikahake. Niki wonten lagune sing sakniki viral nyun sewu. Kula kalih ngetes kalih Damar Wulan iki. Lah niki lho Yi, kebablasan niki wingking. Wis tuwa. Oh nggih. Mun sepuh Bu ngapuntene ginyer kaya kekean. Nggih. Harapane napa dados bocah nika kados lagu berikut niki. Pundi Yi lagunipun? Iya. Nyun sewu Yi. Napa to? Enten corone. Ora coro kaya gurem to. Mau kondi to? Mbok pisah kondi. Untung dibuang krempitik. Yi ngapuntene. Angkrem. Alah kok angkrem piye to? Iki ayo mbok ngenang-ngenang nyapa. Lah jenengan nyanyi kleru kabeh kok malah. Karo lungguh ora iso. Lah bocah nggih ngapuntene. Bocah cilik-cilik lha sing delok wis tuwek-tuwek kok mbok dari cah cilik-cilik urusane napa? Lah pancen lagune viral kuwi. Ya ganti to sing tuwek ya butuh. Bocah tuwek. Jejer elek pakaiane suwe lakuane kaya telek. Aku kiai mbok dikte lho. Nggih ngapuntene iki wong kula kan ngepaske suasana. Seneng aku di masa. Nggih alhamdulillah. Lho. Kok iso? Atak lela ledong jalanan nandur jagung. Ya ngaji ayo ngaji besok gede dadi wong agung. Besok gede dadi wong agung. Salawatan bareng-bareng ya. Solawatan salawatan iki napa to ya kok solawatan bareng-bareng karepku ya kowe. Solawatan salawatan iki napa to ya kok. Iki kula badhe tangklet.
Monggo dimulai dari grup A, grup B. Iki kaya cerdas cermat grup A, grup B. Nggih maneman pikiran kula, monggo tangkel napa? Badhe tangket iki urusane kalih temanten Mas Hadi kalih Mbak Siti. Nggih. Pamane Mas Hadi nggih nyuwun sewu berangkat mergawe adoh kok delalah teng ngene tepi menika digodhog karo wong wedok. Niku resepe pripun kersane Mas Hadi mboten kegodhog kalih wong wedok liya nggih. Lho piye to rasa nggodho digodhog kok malah ya langsung gelem. Piye iki kocruk gitu iki. Lah takokmu piye to? Lah nek digodho wong wedok ning jaba ki kudune piye sebagai kepala rumah tangga, ngono lho nggih. Kangge Mas Hadi nek menawi kados napa ingkang dipun ngendikaken Mas Dodo menika, nek enten godaan dalam model napa mawon niku bentuk godaan setan, godaan dalam rumah tangga. Bayangkan memang satu-satunya yang paling cantik di dunia ini adalah istrimu. Nggih Mas Hadi nggih. Gak ngandel aku dhewe gak. Duh. Pripun to? Lho kok malah mangan ular-ular kok mangan. Goreng. Ya iya dahar blok goblok. Oh nggih. Mangan. Oh nggih kok dahar to Yi? Dereng Tapi ya. Lah dereng rampung nek ular-ular kok dahar. Kok gua to. Lagi iki lho kena gurem. Nah, ya yo gurem tok. Pamane Mbak Siti teng griya iki. Nggih. Ngentosi Mas Hadi kok mboten mantu-mantu. Piye to kersane Mbak Siti mboten kegodhog kali wong lanang liya? Niku resepe napa, Yi? Minggat. Lho, piye to iki? Kok iso minggat pripun to, Yi? Maksudnya nanggake cepet-cepet meduki Mas Hadi teng pundi to posisine? Lho ngono lho. Oh. Sherlock. Dadi wong rumah tangga iki pada intinya sing paling apik aja adoh-adoh. Mula nek wonten kadang-kadang niku jamaah kula wonten sing kakung teng Kalimantan, sing wedok teng Jawa niku ala ngapunten. Niku ala kurang baik ngoten nggih. Dadi cedhak mergawene nggih cedhak. Jamaah jenengan pun gendeng sedaya to, Yi. Nggih, alhamdulillah. Lah kok gadah jamaah teng pundi melih? Tasih enten waras tiga. Enten dase. Enten nggih mekaten ingkang saged kula aturaken kagem keluarga besar Bapak Suntari mugi-mugi saged pinanggih kalian bagya mulya Allahumma amin. Amin sedaya kemawon ingkang nonton mugi-mugi dipun paringi rezeki ingkang kathah barokah nggih Bu nggih. Nek kathah ampun medhit-medhit nggih Bu nggih. Nggih. Nanggap ngeten niki jenengan nek nanggap ngeten niki sami kalian nguripi kula lan sak keluarga ngoten. Dadi intine nek kula mboten ditanggap bosok ngoten. Kok malah ngaku to, Yi? Tapi ya. Oke. Jenengan ki nek ngendikan ki sing cetha kok. Wis topik bae aja. Anu kesusul iki lokasi kedua wis ngenteni. Oh ngoten. Dobel iki. Walah wis silpan. Telepon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli alaihi. Langsung tak panggilin ini dia. Ada siapa lagi kalau bukan Cak Komet akan menyanyikan sebuah lagu. Ayo Cak Komet maju. Ya ini pun kondur. Pun. Ayo sampean Met, maju Met. Ya yuk susu ya. Lah iya. Medune kon ndi mo? Aku lagi. Gak, ki mantan Mbak Yayi. Iya. Ya iki Komet. Yo, ayo. Kita sambut Cak Komet. Yo. Damar Wulan campur sari. Terus. Baiklah. Ya. Sesuai dengan temanya bahwa pernikahan di sini ada sebuah lagu tentunya. Lagu yang cukup lama sekali. Oh. Saking lamanya saya lupa itu. Alah ki apa to kok iso lali iki to. Kowe iki suaramu wis wibawa wis apik kok ngotok lali iki to. Iya. Menikahlah untuk Anda semuanya, mas-masnya yang ada di sana. Karena apa? Karena menikah itu salah satu mengerjakan PR. Sunah Rasul. PR gitu nih. Goblok kira tau delok Roma. Aku eling kulangan to Pak Yayi. Tidak enak dadi bujangan. Iki lho musiknya lengkapnya apa kowe melu ngono kuwi? Lah jere acape lah. Terus sing api. Boleh saja hidup membujang kalaulah hidup belum mapan, asalkan jangan suka jajan. Apa nak kendang itu dong?
Kowe iki nyapa? Entek ngiler aku. Ojo. Iki ngene lho, Dok. Ngono ya kena. Iki kadung papa tak tuku. Karo Kemana Pak sing Suntari kena? iki ning kene kon nyanyi ora awake dhewe tok. Ken menghibur. Yo. Mula ditanjake melih, Kang. Menjunjung tanah Airku. Anak airku Indonesia. Iki kendi. Ayo dipanggilin, ada siapa lagi? Tasik sarangan kalih campur sari damar bulan. Wonten wah suwi bocah iki. Santri aku mbok gua. Urusanmu apa we? wedhus. Cempe. Oh, tawon. Oh, ketonggeng. Wow. Apa? Wah, kebun binatang. Lah kok mbok tumplek kabeh piye to? Wis mlebu kono kabeh. Yo ngengecok no koso. Apa? Ya wonten sinten menika widodari ingkang ayu srestawari wonten. Iki opo to kocok? Dereng jak bal-balan. Wah, urusan kok bal-balan piye. Wonten diajeng ayu. Yo. Sinten, Mbak? Kabeh ayu to, Dok. Masih teruse. Hati-hati lho lanang lho, Cok. Lanang piye iki wedok ya, Pak? Wedok kabeh nggih. Aja ngandel. Kok aja ngandel piye to? Iki sing duwe ya mesti dibelani to. Kono dhewe kan lanang. Yo ye. Monggo kula aturi ingkang mriki ya, Mbak. Mbak Aku iki medu sing lanang kok nyapa kok kula aturi kuwi. Ya urute ngono. pengen tak cek kuwi lanang apa wedok tenan. lanang. Lho kowe iki aja ngomong sing ra genah lho, sing bener kowe. Monggo diajeng kula aturi jengkar sagar. Sampun. Sampean ya, Mbak. Bingung. Ya Allah, iki lho nang guyu plek karo aku. Ya. Kemudian sipit mripate merem nang guyu kaya aku, kaya Cina. Aku biyen yo Cina, Mas. Cina opo? Cina kobong. Monggo diajeng kula aturi jengkar saking Palenggan tumuju Tombengan. Monggo, yuk sarangan kali damar ulang campur sari. Bekecot, Pak. Lho, kowe tindak bekecot, Cuk. Ora masalah. Hah? Yang penting iso ngecop. Tapi bekecot iki Ben. Kecot kayak larang. Siapa, Dek? sapa nduk piye to? Sapa sing sapa? Jenengmu? Cek sekolah ta? Cek sekolah. Apik ya itu garap ta. Oke, tes mental no. Iya. Cek sekolah ta, Dek? Tesik. Ah, iki kok nenggonku 3 dina dadi. Oh, dadi penyanyi sinden apik. Dadi anak tuh. Lampimu tak tapuk tenan kowe kok. Piye kok ya? Ae dadi cangkem tangga-tanggamu kuwi. Ayo contone piye nek pedhok ngene iki? Sugeng dalu, Dik. Sugeng dalu. Paring asma sinten, Dik? Wela Valen Nostalica Mulyarta. Oh, jenenge modern. Panggilannya siapa? Wela. Wela. Seneng kok ndeluler. Dululer piye to panganmu? Kok dululer piye? Wela sinten? Wela Valen Nostalica Mulyarta. Wela pala assalamualaikum. Ngono lho kok soroh ora kowe? Gak. Jajal kalau baleni nek kowe iso cepet sakal langsung tak kai 50.000. Oh, kene cah tengen. Baleni Nduk, jenengmu sapa Nduk lengkap? Wela Valen Nostalica Mulyarta. Wela Valen Nostalica Nustiata. Bener Nduk? Salah. Salah lho cengengesan. Lah iya. Lah yo piye? Salah. Lagi iki lho wong salah mlete ya. Lho kene wong tengen mbok tes nyapa? Lho nyatane yo kleru kok kowe. Lho kliru piye to? Lah iki dites iki mumu iki jek sekolah. Iya. Vokale kaya apa, Met? Heh? Vokale kaya apa? Wis wani nganggo pakaian ki nang dhuwur panggung mesti ya iso nyanyi to. Jajal nyuwara sithik, Met. Nyuwara, Mbak. Au. Masuk au piye Tapi yo tes kowe lho to. Ya paling gak ngetes kaya ning gone TV-TV ngono kok. Sing gitu. Ho. Lho ki iso no. Contoh. Oh nganggo gedang. Tak ayo Mas. Ya. Bella, Dalam. tirukan suara Cak Komet. Ayo. Aja ngilangin. Ayo. Ayo coba ikuti. Ngene kaya nganggo ngene. Aku wis spray.
Angin Pak. Ayo. Lali. Lali. Isot India ta. Ha. Sing penting ora kuwi. Lah sementing apa? Angger iso wis penting. Oh iya ora apa-apa, saiki nduk ayo ngono. Ngono dak ayo. 1 2 3. Kok malah bergodok ngene. Lah ya malah kaya anak kuntil to. Kuntilanak, anak kuntil. Kuntil. Sing cilik ya. Ayo nembang, Nduk, setunggal tembang. Wonten pamundutan Mas, Dah. Napa pamundutan saking pundi? Ganti yo. Lah kowe sing acara kok saking pundi iki piye to? Oh, iso kabeh to. Saking ngantene temanten kekalih Mas Hadi kali Mbak Siti. Ngersake lagu napa Mas Hadi? Gak roh. Oke, sip. Apa ya? Urung roh. Aku ya tamu. Jublek. Wekmen jane kanca. Ayo monggo, langsung koleksi saking Damar Wulan Campur Sari bersama cantiknya Indonesia. Wela, wis ya. Oh iya. Apik to saiki. 3 dino ning mahmu apik. Lali janjine. Ha. Amang kelas berapa tadi? 1 Satu apa? SMK. Ndak mokel. Ben sekolah pinter kok. Saiki homeschooling rame. Monggo Mas. Lali apa? Iya lali jadi. Yuk. Dar banget. Ancen Damar Wulan Campur Sari ngoten niku Mas. Kompak. Memberikan surprise. Surprise apa? Surprise jenggleng wau terakhir. Sing guri-guri iki mau kleng lagu apa tadi? Balanku ada 5. Lah kowe ngerti nek iki lho. Oh bintang kecil. Iki piye to? Dane tau cilik berarti. Sampeyan sekolah apa ning Afrika Selatan? Ora ono to balonku pada tinggi. Kok ada tinggi ada 5. Jajal dhewe lah. Balonku ada 5. Terus wek Rupa-rupa warnanya wek hijau kuning kelabu wek merah muda dan biru. Siapa? Meletus balon hijau dan rupa-rupa warnanya. Ayo terus. Semangat. hijau kuning Kelabu. Yang keras yo. merah muda dan biru. Ya. Meletus balon hijau dan Rupa-rupa warnanya Barbar. hijau kuning kelabu merah muda dan biru. Meletus balon hijau dan Gila. Tak bocor. Dor iki ya wis. Bocahe lali tenan tak dari. Hatiku kacau ngono. Rupa-rupa ae. Sampeyan lali tenan to. lali napa? Meletus balon hijau. Dar. Terusnya piye? Lali. Rupa-rupa warna. Iki namanya doktrin ya kayak ngene iki Mas. Hipnotis lho. Hipnotis dengan apa ki kata-kata ya iso. Iya. Contoh. Lali to. Hari ini kamu akan tertidur. Merem. Bangun kamu melihat aku seperti Arjuna. Makin jatuh cinta. Waduh, cakil. Loh kok cakil dia? Arjuna. Oh, potongannya kayak melentrokan. Pentrokan iki tumbuhan. Nggih. Makasih Dewi lagi. Mugi-mugi dadi sinden sing kondang. Saya dalu saya gede. Apa nih? Sindene. Oh iya no. Gede. Boleh sing senior neh, ki mau junior. Ya. Tambah tasik sesarengan kali Damar Wulan Campur Sari. Langsung widodari kang salajengipun widodari ingkang ayu Sulistyawarni. Wonten sinten menika? Sopo to? Anggih menika. Iki lho sindene. Ayo. Sopo? Bener aruwe. Mereka wonten diajeng Sinta. I love you.
penak siji, Met. Apa? Sing dadi bose paling penak. Heeh. Ya to lungguh bayarane gede wis mbayari wong-wong ya to. Oh, wang sawang sinawang. Basa wang sinawang. Lah nek apa-apane ya sing nanggung kene ngono lho. Oh ngono. Iya iya. Dadi abot sing ndi? Bot bose. Gayem kaya. Iya. Wah, iya lho kabar-kabar nek wis ngulu. Nguluwe kok omong-omong sik tak ulune sik, Mas. Iki jenenge wong wedok taat. Taat. Lah ya saking fase ngetek taat. Ngono lho. Wis lajeng dalu Mbak Sinta. Wilujeng dalu Cak Dodok. Lek kula ningali jenengan kepengen kok saya dalu saya sereten ketinggalan niki. Mboten, Mas. Lah madang kaya aku uwek. Baca sia-sia. Lho wayahan kok ya wis Gunung Mangon iki nek campur sari damar wulan gek nek iki balik 2 juta tak omongi. Jare sapa? Cerita apa? Wong aku iku 350 ning kene kok. 350. Iya. Ya ampun, kebacut. Sinta sinden senior ayu kok 350. Kaya ngene iki. Lho, lagu ya wis apik. Apal. Disuguhna para penonton Wis ya pantes. ya Lah kok iya. 350. Lah Paling gak piro? Paling gak piro kaya aku ngene iki. Nggonku ki 275. Mangan jobo, Mas. Lah kok malah mbok pedone yo diundakno. Tapi nang aku ki sinden A1 lho. Ah, satu apa? Sinden pilih. Aja ngono Kowe to, ngerti Mas. dhewe to iki sinden ashadu. Sinden pilihan. Pilihan. Pilihan terakhir. Ora apik tenan kok, Mas. Nah ya Mas. Ngene lho guyon maksudnya. Guyon. Aja sembrono lho, Mas. Loro pitu orang ngono. Aku iki juragan lho, Bu. Nek penak dadi juragan tengok-tengok rumangsamu. Ini ki apa-apa ora aku sing dilambe rumangsamu. Ngawur ya Mas iki nek guyon. Apa-apa. Mesti anggere guyon ngono ae. Engko terus aku natap kene aku kasus. Alah mbok tabrak yo ambles yo Mas. Masa kas kaki. Mah aku gak mau. Lah iya wong kono. Ini aku yo tenan-tenan kok yo. Gak niki wonten Bapak Suntari nika sampun musyawarah nggih. Musyawarah pripun Mas? Ngersake lagu anu Pak iki lho. Lah iku Pak ngersake gede napa Pak? Napa? Tayupan. Tayuban. Aku ini Tayuban. Pak Suntari ini gak tayupan gak marem. Ngono lho. Ayo apa, Met? Siluning yo nek. Sirguning karo Tuban. Lho lah yo maksudnya. Ayo Sriuning mesti kok Medune tuban. apa? Medune apa? kan Numpak delok. sepur apa piye apa? Ngene lho aku ireng-ireng. tau muni Sriuning medune. Ya nek Sriuning kudu medun. Ngono. Aku kan kisi. Ora mesti ning tayep iki tegese metok iki medune mandape Medune apa? apa diteruske apa? Apane? Mandape. Please to please. Dalam. Maksudnya iki ora seruning terus medun ora. Wah, ngono to, Ndon. Aku jane ora kepengin tayuban kok Mas, kepengin nyanyi. Sampeyan sing dadi anu sindire. Oga, aku gak kepengin tayuban. Oh, kok kepengin. Pengen nyanyi lagune Nurhana. Sing lagune piye? Wong loro padha baguse kuwi lho Mas. Iya. Yen sinawang katon yang semake. Alah matur nuwun, Dik. Siji kakang, siji batang. Kadang tikus. Lho kok ngamuk ta Mas? Sik to kok siji. Iki lho ben dirampung ose lagune. Siji batang siji adike ngono lho. Oh, siji kakang, siji adi. Lah koyo batang adike. Heeh, Kabeh bagus Gus, bagus Gus, bagus. Aku lagi. Aku milih kakange. Asik. Kuwi lho sing kuwi lho Mas. Iya, Kok ya. Aku engko golek dhewe. Kok nesu ya pancen loro iki hidup iki adalah pilihan ngono Ya, lho. pilihan, Milih tapi- salah siji gak enak, milih salah loro iki gak enak ngono. Aku ora tau oleh empuk-empukan kok mesti kae. Lah mau bener pembukaan Mbak Ani ngono mau. Iki yo Atos. Atos. padha wis siku. Ora. Sampeyan aja percaya mengenai komet. Lah nang ngarepe sampeyan to kita apik. Heeh. Sampeyan Nek mburiku lho, sampeyan ndek mah ngomong apa? Sinden lho sing pojokan cedhak son. Mbak Nani kae. Ora lanang kuwi banci. Sampeyan sing dindo ngono. Aku tidak banci. Sampeyan tidak Sama sekali banci. Iki lho, cok cekereme. Aku mau dibanci. Yo Kak. Lho, Aku mau dibanci. sapa ta? Lah aku wedok tenan lho Mas. Kok ora nek kajen-kajene aku karo awakmu. Aku mau dibanci. Tenan aku mau dibanci. Kak. Heh? Aku Aku mau dibanci. ora, Mbak. Ya ono kok. Dibanci. Heh? Dawa-dawa ganduli. Dawa-dawa. Lho ya kuwi lagu banci, kuwi lagu banci. Iya. Berarti iki banci. Kak. Wis bantu ta nak model ngene iki tak anu Ngono kuwi asline kowe njaluk sepuro karo aku kudune. Nggih, sepurane. Aku ki wedok asli tulen. Nek ra percaya tak dohno. Ayo, ayo. Lho iki ning gone majelis kok ya ayo Tek piye. dono nek aku ki sejatine wong wedok suaraku ya wedok ngono lho Mas. Mas kamu tak dohno apa? Ya, dono sekitar kono. Kono ndi? Blambangan. Dah, Wis teko blambangan. Kok koyo aneh ya jebule gak nganggo brengos. Iya. Layak. Komet kok koyo mayit batinku. Mayit dasmu. Lah maksudnya puncet biasanya kan nganggo brengos ning dhuwur ngono lho Mas. Aku salah skincare.
Salah Pikir apa? apa? Nek ki opo tak kira nek ki opo lho kok malam lho tak nggo anu awan. Nek iki malam, nek jae iki siang lho. Sunscreen tak nggo bengi. Kwalik. Walik. Lah kok iso kwalik? Pengertianmu ki piye? Mane kan ngerti ta? Heeh. Iki kan kaya modelnya sambil bledek lho. Dadi awake dhewe gak jere mari putih kok saya ireng aku ngono. Mulane to kowe macamu sing cetha sing genah. Engko karo mereke. Mereke apa? Paragon. Kuwi ra skincare. Oh betul. Cat tembok. Monggo langsung dipinakani pamrita saking ingkang mengigati Tayub. Nggih, monggo. Pamrita saking Bapak Suntari ngersake Tayuban. Halo. Halo. Aja sauri, iki Tayub. Oh iya. Ayo Pak mbok sauri. Halo, sinten? Kula. Lho ora telepon Mas, iki Tayub Tuban iki kaya ngono kuwi telepon. Arep apa? Salat. Ndelok campur sari. Ya jenengan ki halone kurang mesen. Persis. Iki nang nggonku. Pak polisi ki lho Pak cekel Pak. Pak polisi ki lho Pak, komet dadu Pak. Guyon Pak, Pak polisi menangan. Kawane. Mametin kancane. Kawane. Halo, jenengan. Mbak Sinta. Iki sak gamelan nek gua sik kanggo. Wah lha kok ya wis bredes kabeh to. Bangeten bose. Bose banget ngono kok ora glangsing ora. Gus glangsing iki pira to Mas? Lah ya kuwi pira 500 ya bapak. Langsing ora kuat tuku nyapu to, Bos. Lah ayo glangsing suwek kabeh mbok yo ndang di gua. Sampeyan iki nek ngomong halo ki sing halus to. Halo. Apa berarti digo mendino lho. Nek siape ra tau tiga. Sombong. Sapa muni pancen ya bose medhit kok so. Lah iya kuwi Mas. Mendino konti. Ha, monggo. Halo. Halo. Duh, Tayub Tuban semarane ngono, masa halo, gak enek yo Mas. Rada serak-serak piye ngono. Bener cah ki to. Halo. Hai. Sri uning mandape ireng-ireng. Monggo. Griwul ora. Kok iso teko ngriwul nyapa. Mandape ireng-ireng liyane ora enek to mandap kok ireng-ireng. Aku pikiranku terus rono. Ning ndi? Ya tak chat kok ya. Ireng-ireng kriwul. Liyane ya ireng-ireng ta wis. Kowe iki mbok yo omong sing kan garing aku. Kabluda. Sinta nang guyu ngeri. Lah kuwi enek ngono ta? Iya. Ya kuwi wong ayu eleke ku mulan aku mau mesti becedheke nek guyu. Lah aku apa gelem dibujuk kono kok ya. Kowe gak gelem aku. Kaya kondang-kondang. Rugi. Sing rugi Rugi sapa? Lah aku lho. Lho tak kira iya. kono sing rugi. Juga. Tapi aku krungu tenan ya ono yaene tanggapan. Ndek ora gelem karo aku gedun asline. Ora ya, Kok iso? Lah, ndek bojo aku padha karo duwe slep 7 nggon tak kene. Kok iso ngono? Kok iso ngono? Piye to kayane lumintah. Lumintu. Lumintu. Ngomong ngemis ngono kok iso. Enggak. Bareng guyu. Ireng-ireng. Kasih sarangan kali seni Tayub Damar Wulan mijil saking kutha Moro. Kowe Tayub tuwek, aku Tayub cah nom. Ya. Tayub besan cah tuwek ngono cah nom. Sing wis mendem iki Mas. Parah. Urung wayahe masuk lagi. Kata-kata para bulan sampurna tadi. Kedegipun Sri Huning Mandapipun ireng-ireng dados. Tapi piye mehet. Wis mendem iki yo tenom. Parah kok. Bae. Bebas. Tak tuwek minder. Wis to. Jangkau rimas jinggo Bae. saopo. Tambahan. Ya ampun. Labuh terus. Ayo, Mbak. Lampu lan sak
padange pribadi Wirat Maya putranira sira lami adipati tuban srukup ning putrane ati sopati nali kaning lawan minat singgo aku iya so katresane wirat maya tenanti dening rara srihun ning bebasan mekasanira ame teko ireng-ireng praktekno alapuh negara ireng-ireng mas ireng-ireng ireng-ireng sing ijo-ijo iya ireng-ireng sing ijo-ijo aja seneng sing duwe bojo ireng lebih ireng ono apane ireng ono apane katon seneng wis ono bojone ireng-ireng mas ireng-ireng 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 ana luwih dalan sandal nek kurang penak diganjel bantal ireng ireng ono serete ireng ono serete tapi kadung seneng wis ono sing duwe ireng-ireng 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 ana patange ireng-ireng ana patange nek dipandang wis mesti matange ireng sing coklat ireng ono coklat wis kadung seneng lali omahe ireng-ireng mas ireng-ireng sing kaya areng ireng-ireng sing kaya areng liwat seneng jebule gaweng ireng sing merah muda ireng sing merah muda aja ganggu sing rumah tangga ireng-ireng mas ireng-ireng ning pinggiratan ireng-ireng ning pinggiratan kadang seneng urung
gata